Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel Doni Ismail. Saya Bunda. Itu aku nambah lombok. Kamu jadi Ismail. Soalnya tuwek-tuwek kita pilih. Kamu jadi pemirsa lombok ini jadi. Ini guys. Pemirsa iki mau mek lomboknya tak lanjut no kontennya soalnya dimati rupung semut guys. Yo soalnya tuwek-tuwek tadi kon ngadili ambek mak adalah semutnya ki akhirnya kontennya gak tak terus no, tak pedot. Dan iki Mbak Isma ape nindi guys, iki bar mandi yo. Dek Eri bar mandi kali iki Mbak Isma arep anu apa jenenge? Jipuk booster sing wis dadi pemirsane nggone pasar yo. Sing kae kan di dandakno ning nggone Pak Jupon ternyata ra kenek. Boosternya ra kenek, stokboke ra kenek, gak kenek kabeh. Terus akhirnya pindah tak dandakno ning nggone pasar. Dan ini wis dibel Mbak Deni. Nek apa jenenge? Stokboke iki gak kenek, Mbak kena apa? Kuwi wae ibu ya ceritane. Sing wae Mbak Isma iki tak wehne ibu. Soale ning kono kuwi pas udan terus mungkin kena bledek pemirsa. Setrome mati enek. Nek kena didandani ya wis men tumbas ya. Dan iki sing tak pasang iki tak jajal iki kan wae makni. Ku yo tak balekno. Sok nek di dhuwit tumbas neh. Tapi boosternya kena. Alhamdulillah paling mbuh piro gak roh. Sing gak kena stokboke. Ya wis rayo rusak njaluk tuku neh. Engko apa tak jipuk. Mbok kontennya amburadul lho pemirsa. Jane iki apa golek iki langsung apa bantal apa tak tokno kono panasan itu digebuki ben iso mlembung. Tak tokno ning gone dinglek emake apa pesen ning TikTok mesti ya nek tadi banget dhewe kok ribet jahiti mending apa jenenge ditumbasna wae. Ayo tak pengen dhisik guys. Aktivitasnya ya ngene iki. Apa ganti korden bearing urung kober. Soalnya bodoh guys. So nek wis mepet ae engko bedak rusone. Apa tak kene. Bayangi mae. Popit. Kok mercon ae, Pin. Mercon ae. Bodoh. Ini kena panas. Bisa mlembung. Buki iki selak panas tapi tak budal aku guys. Melok para pen melok nang gage lumayan ra dintekno.
Cuma tak berangkat sih, Bu. Ibu mana ya? Ibu booster, engko selak diarani bakule. Oh, sampai kelempit deh penggawean iki. Ora meneng kok eker. Ayo per melok ora? Melok. Melok nganggo sandal. Jigrang koyo. Ayo. Usume padha lara pemirsa. Nggih wedang jeruk ben tangi, ben gak loyo. Iki lho, tak ganti neh, iki supaya ganti. Diganti sing ijo pemirsa. Duwene saline yo mok loro tok. Urung duwene korden iki malah njaluk apa? Ganti neh. Ganti salin. Diombah sok dipasang neh. Wis ngono kok dilanjut ning ngene tokone ya pemirsa. Entake piro? Oke. Tapi enek musike yo. Iki gak iso ngonten kok tak lanjutno ning omah ning pasar pemirsa. Njuk mercon, bingung mulai pemikir. Apa gue bledo sih? Buka aja iki. Cepet duwe. Sing iki duwe sing kurang 1000 ya, Mbak. Piro kilo sing 2000 kilo. Udah kuwi. Tak nambah mercon guys, urung bodo wis mercon. Yo. Pasar wis bodok. Renek uang iki terus. Mbah. Wis sepi pasare. Lho, tutup kok. Sepi guys, kayak enek uang. Apa yang golek? Bubuk pesta. Wong bukrane ya tak golek wah lah sudah tutup kabeh apa njaluk apa pesta ren sik per ayo mesisan belanja guys pasare wis sepi wis ora enek uang guys emang karen jebuk stobok sesuk penyunto ndek sedak kali sukane kunir jahe Bu kali hewu ngono tapi guys Bon. Papat deh ya. Nggih. Pemirsa, dimana iso ngonten ning kono soalnya enek musike banter. Wis kena dijajal. Oh. Sing iki ne yo mekan tapi macet jarine. Makane cuma gak bayar. Apa tuku ya soalnya ning kono sing harga 160 habis karek sing 185 cek larang bisa gak kena cuma sisan ning pasar ya dibari njuk mercon ini golek lombok abang ning kene 3000 guys. Hai guys, ini adalah hewan kecil aku tapi coblok dadak mak nyot ya astaga Wih. Hai guys. Hai guys, boleh. ini teman kecil aku. Kingko mangap nyaplok kowe kingko. Tangan Mah. Tangan Mah ki ana untune kok. Olah. Iku apa Dan kuwi? bulu kita. Wis kadung bakok ndeke. Ngeyel kadung bakok. Aduh. Kuwi tekek engko protol gulune. Wong kadung nyokot. Jane goblok piye? Oh, mati kowe. Aku aku. Goblok kali. Nek nyokot, iki nyokot. Wong kok rasane kok. Aku. Ndi untune ndek londi. Tapi bakal nek nyokot ora diuntu. Gak percaya.
Ini tak jajal tangan mak yo pengen pedot kowe. Sitoke apa sitoke? Iya lah. Oh, senang tuku kerupuk cilik. Enek sawi. Pengen dikit seblak ora lagi tuku sithik. Malah jebrol. Makan tapi gak kena jarine. Ora roh. Macet nek ngene. Gak kena didandani mbak macet ngono. Yo mekan ngono, menene ngono. Macete piye ra roh? Iya. Dia sudah mengantil tuh. Lihat itu. Dia tadi menyokot sudah mengantil. Di rumah sakit. Saya sakit. Perio. Bisa tak lanjut. Apa ngewekno? Apa jenenge? Wedang. Pak saya Riko. Terus ngewekno wedang jahe. Mae. Musuh ya. Cemplungan apa iki? Tak gelekno wedang jahe pemirsa. Mae lagi gak enak awak. Ratangi mari didusi. Mae tak titip tak tukokno bubur, guys. Tukokno lontong. Kita lanjut. Tapi ini bubuk. Tak kayak bubuk dina pake ayah rikus mae tak geprekno jahe pemirsa. Nunggu benune mulak-malik. Kontene tak lanjut pemirsa, ben campur-campur. Lanjutno. Mulak-malik bismillahirrahmanirrahim. Godhoke karo jahene kita masukkan ben luwih ngresep. Longane sik, guys. Kaken. Kopi telur apa? Kontone ayam mulai lah. Jangan ngewekno nanging. Nangis terus ambek. Nah ya. Baru. Wedang jahe, guys, ben anget. Tunggu pake urung mulai, guys. Ngegawe buka yo. Anget-anget jane. Iling ning lepek. Tak ilingno. Yo. Pak tak geno wedang wonge mulai apa engko. Wis sok aduh. Iki mumpung anget-anget pemirsa. Adus kok nek mang. Walah, awake kudu gak penak pemirsa. Entekno bubure. Kuwi ben rada adem. Padha usung katisen jajal kowe. Kabeh. Kono yo masku yo gak tangi. Makni, aduh. Amel wis padha-padha. Wedang jahe enak ki engko anget-anget. Tak ilingne lepek kuwi jek panas kok. Tak lanjut ya kontennya pemirsa, urung selesai. Selamat pagi. Kali ini Mbak Isma berada di pasar ya, belanjakno mae pemirsa, mae sakit gak tangi. Nah yo Mbak Isma wis sisa-sisa. Wis dekno wedang anu tak yo.
wis masakno wis goreng sego guys. Ini nang pasar apa wis pulaan Mbak Isma. Kok tak dono nang omah pemirsa. Pasare rame iki apa jek urung rampung apa timbas rokok. Mae titip buah pir ambekan anggur. Tahu pemirsa, pasare rame. Mbak Isma pe kulaan rokok dulu. Kontene Mbak Isma ditutup iki mau ya bar kok pasarane. Wis pulang pemirsa ya ngulakno mae gak tangi pemirsa. Terus tak cateti kulak rokok koyo apa sing entek ya pemirsa, koyo Mama Lemon, koyo apa sini penyamuk. Tak cateti terus mungkin nek loro iki cangkeme pengen lambene pengen mangan marik-marik ya pemirsa. Jadi pengen mangan anggur, pengen pir, tak tukokno ndek mau pemirsa. Terus apa? Kayak mak nindi ini minuman, edir koko. Soalnya itu kelapa, ben awake penak enteng. Ya gelek pemirsa, tapi yo ngono kae jek ting greges jenenge usum ya pemirsa, padha katisen iki usum. Wis ngono Mbak Isma pe resik-resik neh pemirsa. Mayus ke sarapan ayo soalnya mergawe pemirsa tapi gak usum. Goreng sego mau Mbak Isma ya tak pengen nyandak gawean awake cek loro iki ndang bubuk ngono. Emang tak ombano aku terus sisa-sisa ya rono rene pemirsa. Ya wis ra apa-apa ndi sing enek wong yo sing edek Mbak Isma ya pemirsa. Ya wis ngono Mbak Isma pamit. Terima kasih semoga kegiatannya Deni Ismail sadonga rezeki tambah lancar diparingi sehat panjang umur seger waras berkah barokah. Mbak Isma pamit becik titik Allah ketara dadi wong apik aja sampe nglarani wong liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.